kira lek tumpak Ninah iki jenenge wong ngono. Lek ra ngono ora numpak mbokmu nenek kowe nah. Aku ora lho kuwi kasuse. Nyapa? Dik, ya apa? Kayak kok enek cemlorot ya. Alas sikat Kang. Ning nalika kuwi gaene awakmu japane jan sip kan. Ngilmu sing tak kene karo Kang Gendel nang Sukawro padha. Deleng iki. Kang Degeng iki tunggal guru. Dadi anane kowe kondang mergo japa mantra kaku. Ora paham to kowe? Gak. Sok lek kowe wis seneng karo lanangan tak jaba kuwi. Kowe duwe anak mesti mening. Ayah kok. Japane apa ya? Wah, rahasia. Enek syarate. Nganggo telon wangi. Telon tawar, ya toh. Samsune 4 dus. Apa? Samsu. Digawe Lek orang gawe kuwi yo enggak mandi no jaba mantra kuwi ndadekne bocah sing apik kaya kowe ampuh tur kondang. Langone speldinge. apa we? Aja lengo pambu. Kok tak ombeno. Terus Kok sampean wis di pacar, Bro? urung. Loh, karo dalang aja ya gitu. Ndak sida. Wis ganti. Ndak ganti. Aja sak kowe duwe bojo siji dalang, loro yoga, angka 3 pemain campur sari. Hah, bener. Ya, nek dalang sing tuwek-tuwek ora apa-apa. Ndak iso. Lu nyapa? Duwe bojo dalang iki kabeh padha ae. Ha kok ngono, Nduk? Padha medoke ya. Astagfirullahaladzim. Memang iya loh. Lah iya lho. Ora, kowe iki aja muni ngono. Dalang ki sing iso medhar piwulan dadi sing diomongne dalang kuwi barang sing nyata. Ngomongne ra tau medhol ora nglakoni medhok ya ora apik. Iso ngaji lek ora nglakoni ngaji ra iso apik. Ngono. Dadi rapi dalang ya kenek. Dadi piliono dalang sing umure wis 45 munggah. Kula niku saestu Mbah. Kula niku Abi. Ubi ya lho. Wah, kamu ubi Cilembu. Iya kakek. Iya. Kowe wis ndak demen karo Duh, kula niku saestu kalih dalang mboten angsal. sing ora marani sapa? Mamah kalih ayah. Lah ngono kok biyen karo Kang bapakmu kaya gelem yuwin biyen. Mongko bajane mbokmu kowe pilihane. Makanya itu namanya pengalaman. Loh, pilihane jane ora orang tua. Jangan ditiru. Pengalaman api lo dadine awakmu. Loh, tapi kan wong sinawang. Loh, kok wong sinawang? Nyatane kowe tapi kan dadine anake apik, ning kan sakit hati. Lho lah sakit nyapa kok ngantek dadi kowe? Kuwi berarti ya gurih lho, Nduk. Kok kowe lek ngantek bapakmu karo mbokmu win kuwi ora gurih ndak enek niken. Jane pilihane mbokmu aku timbang bapakmu ganteng aku biyen. Ya ora iso. Sangke aku nolak. Ora iso, putih bapakku sama nireng no. Kowe iki kok mesti cetok aku kok mesti ngino karo aku. Traten ono. Aku ki Lah sik, iki bapakku wae putih lho, aku dadi nireng dane oleh bapakku sampean ora koyo areng aku. Wah iya, tapi kan koyo irenge sepur akeh sing ngenteni. Aku ganteng ora duwe. Ya ta, manis ora duwe. Ning ngangeni akeh sing ngenteni. Nggih, lek niku leres. Jenengan niku ngangeni anjene. Lah iya, sapa nyen kuwi? Kangen aku kalih jenengan. Arep njaluk sangu tak tonyo yo. Ora. Iki aku ki Sopo sing njaluk aku sangu? manut dika kowe njaluk. Sopo sing njaluk sangu? Sampeyan nek tak jaluki sangu meneng ae kok, Panggan. Lah ora meneng kaya apa tak kene wis ra senene apa-apa bengi iki. Lah iya. Nah. Salam karo keluarga kene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nengake no Tik, cantik nengake no. Waalaikumsalam. Nah. Sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu ingkang sami lenggah sami rawuh. Ingkang gadah damel matur sembah nuwun sampun nimbali Bapak Redi Pedet Belung. Belong Redi Pedet yo masamu ki aku anak sapi. Lah nggih pedet. Tutu. Apa bedane pedet karo pedet? Lho lek pedet kuwi seje pedet anak sapi, lek pedet kuwi rahasia kowe ndak perlu ngerti. Di mukaku kuwi ada keanehan tapi yang sangat. Oh, kayak pedet. Piye?
Wis ora ono salam sik tak omongin masalah pedet. Semoga buat kedua temanten sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet diberi momongan, Amin. langgeng, Amin. sehat selalu panjang umurnya. Buat bapak ibu yang nanggap, terima kasih. Kesuwen. Kamu dungane manten mami ya? Sakinah mawaddah warahmah, tambah Sakinah? langgeng. Terus? Sakinah mawaddah warahmah, cepet diberi momongan, tambah langgeng. Saling mencintai, menyayangi. Ada, kedawan. Tapi ya Pak. Dungane manten iki kadoan sakmono kedawan. Tapi ya Pak. Dungane manten dan dua kata. Sing penting aja pegatan. Wis selesai. Lah sampean pegatan gak? Sampean iso ndongane kudu iso nyontoni lho. Lho mulakno didongane iku ora sarna-rena didongane ae mantene aja nganti pegatan ngono. Aku ora tau pegatan ning nganggur ping 3. Piye piye? Lho. Piye to? Pegatan ping 3. Oh, Bojone sampean 3. yen. Gak oleh lho Pak. Lho, lah piye? Kudune 12. Wow. Ide bagus itu. Pak Ojong. Ya, matur nuwun. Iya, terima Penonton ya kasih. didongake, bakul Nggih, didongake. mugi-mugi seger kewarasan. Panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ralokan ing malah kebak. Amin. Amin. Weh, jan. Sudah. Iya. Weh, iki Kenapa ya? Oh, salting Pak, nyawang Mbak Niken jare cantik. Loh, saderenge minggah mau kan kula jak foto to, Pak. sapa ngejak? Ibu-ibu seneng kono lho. Lho, lah aku kok ora. Lho sampean sapa, Ek? Oh, Ibu-ibu mau wis ngejak foto, Pak. Jarene Mbak Niken wangi menek, cantik mentek ngono. sing muni sapa? Ibu-ibu Alah kita ora tau nggel wangi kae. Lah, Lah to, Pak? urung lenga wangiku. Apa? Wah, bambu no. Lah, Paham lenga bambu. sing dige wong mati to, Pak. Ayo mening kuwi. Kuwi nyengat tenan kuwi. Sampeyan ki pambo, Pak. Bisa no. Kuwi dige wong mati lho. Ayo bareng dungane aku mati. Lho ora lho sampean dhewe nyapa nggih pambo. Maksud kuwi Gak gablek ya. Tuku. cukup goblok to. Lek gobloke oke. Berlanjut sawi lho. Lho. Ben- Gablek kok aku ngomong. Wah, warpe viral. Tapi meni telone bakul es teh kabeh. Aku gak ngomong goblok kok. Oh, gak tau iki mau. Aku ngomong gak gablek ya. Aku Oh, ngono lho, Pak. Sampean ki tuwek sudarungan ya, Pak. Wis suwi. Angel lek jak omong. Wis suwi aku nduk budi. Ayo, Pak. Nyapa? Nyanyi Ojo dong. saiki to gak aku lho saiki nang wong akeh aja saiki to, Nduk. Apa to, Pak? Lah kowe ngejak Nyanyi. nyanyine dhisikno, ayo nyanyi Pak. Lah kowe ayo to Pak. Aku yo gak nek wong akeh lho, Nduk, aja saiki. Lah emang pikirane sampean arep nyapa? Loh, maksudku yo ngejak ning dolan ning ndi. Wah. Yo ora mungkin to lek aku karo Dika. Wong kowe iki putuku termasuk utawa anakku. Jajal, kowe umur sakmono ki aku jaman kae umur 35. Iya. Pangan tenan. Pangan kuwi. Sampean pomone J6 mbek aku gelem ya, Pak. Heh? Sampean Apa? pomone J6. Lek aku nom karo sliramu piye? Heeh. Gelem. Turun, heeh. Lah gendhe ora? Apa mendem? Sampean gelem tenan mbek aku? Oh. Iya no. Aku sing mah, Pak. Ken, Eh. ikan guru umpama. Heeh. Dikau tadi kan bilang, Pak mau sampean iki jek nom, kong sampean iki jek nom karo aku gelem. Maksudnya kan di antara awakmu mau umurmu seberapa saya? 17. 17 aku umur selawe. Lah kowe ora tau ngerti umurku nalika kuwi selawe. Nyapa? Rainaldo. Rainaldo ning nggonan kuwi anu lho. Dodol sate lho. Hah? Dodol sate lho Ora Rainaldo. coba kok sate kae kelek merongos. Lah sing di Bintang film. masa? Wah, aku ngene lho. Gede, dhuwur ya ta. Heeh. Mripat kuwi pendak ngedapi wong tuh mesti kintil. Maksudku ki ya mergo wong wedok-wedok rumasane aku ngedapi ora ngerti lek mataku mbok sisih. Ngono lah. Nembang ya, Dok. Iya, Pak. Kasih apa untuk keluarga Bapak dalam kene? Ada permintaan apa? Loh, los, ndak ada.
Mas ndak ada ini berarti langsung gamelan apa langsung Wah, jaranan terserah apa? buan nih kan salih di Mojokerto ndak. Request to, Pak? Eh? Saman lho sing request ndang, requestan ndang. Engko bayar ora? Ora. Nyawer ora? Ndak. Aku lek request terus ngantek Ora. bayar bar loro lho aku. Aku siri aku Wis tak sawer wis. tenan? Heeh. Request tapi ndang. Sing bernuansa jaranan. Doh. Ndak, Pak. Pak D kena. Pak D. Sitir semilir. Kitir. Diganti dah. Kitir kok sitir. Kitir. Wes diganti. Wes kapan boleh ganti? Kat biyen jenenge kitir, Mak. Anggir kula sitir semilir. Kleru ya? Kleru. Pengen tak klerone. Ayo. Apa? Pak D ya, Pak. Oke. Langsung ya, Pak. Loh, ojo sok gampang langsung. Lha nyapa? Kowe nak sik pemanasan. Aku seneng langsung. Ojo! Wong olahraga iki lek ora pemanasan gampang kram. Wong nyanyi lek ora pemanasan yo gampang kesleo. Wong yang mandanangan lek ora pemanasan yo ndak dadi. Nah, ngono. Oh no. Pemanasan jare. Sip. Wis berarti ya langsung ya. Oke, awas. Diragam sithik terus dijaranke. Ya. Langsung? Oke. Alon-alon. Sing ngendang Cik Joko lho, Nduk kuwi. Masa? Kuwi jenenge Tapi aku tak tuwir. Sik. Muni piye kowe? Kok ketok tuwir. Kuwi Joko, tapi 15 tahun kepungkur. Ya. Ade Niken Salintri. Awai. Awas, yondo japlangoken. Aku putune sapa? Aku wis gedhe bisa milih sapa? Bapak Ibu saiki wis ora ana saben dina mung tansah nelongso. Aku putune sapa? Aku wis gedhe bisa milih sapa? Bapak Ibu saiki wis ora ana saben dina mung tansah nelongso. Sing diantu-antu warga agung lawang nduk. Ngreoko, ganongo cayu. Buktekno empean. Bocah sing multi talenta, ora mung swara, gayeng genduk. As.
Nduk. Wow. Ya. Turun dulu sementara. Iyalah. Ojo mongen. Ken. Kowe anakku lho, Nduk. Ayo, Pak. Ojo kok. Ken. Ikut Dedek ganti, Pak. Keri lho. Salin dulu. Salin dulu, nggih. Caca. Lho, anto, Pak. Ora apa-apa wong kuwi ya wis kathokan jero ora apa-apa. Ning ganti gak apa-apa. Apa perlu dibenakne karo ayah? Nggih iki ae lho. Aja no lah ora rangkepan belas kok. Lha nganti iki mau copot jareku. Lah pro yo pa, Caca kuwi yo wow. Abi segitu ya. Iki ulahe sapa iki? Yo aku ning kan aku mau kon nyuwun. Dadi lek aku nyuwun ya turutono kan aku mau janjine lek aku nyuwun arep mok sawer. Ya wis Pak tak mudhun sik ya Pak ya. Heeh, aja lari arep jemuk dhuwit nyawer ayah lho. Ya. Sik. Ya, sik. Kae ning celun kuwi nggih ganti kowe sapa ngono ta? Ada Mbak Winda ya nek. Mbak Winda. Karo Ha-ha. Deni. Terus ada Mbak ini. Kita, Kristin, karo Kristin. Mbak Kristin. Sing menang perintah gur awakmu nduk saiki. Ya, Oke. berdua dulu nyanyi satu lagu terus Mbak Nika naik lagi. Oke. Tapi kok aku nek munggah sepote jaranane ya, Pak. Oke, los nduk. Ora sama mlayu. Wah. Ora lek ketok. Aja mlayu ae. Wah. Dah gini lek wisis ya. Ter sumilir. Lebono ki ter sumilir le. Ya. Niken. Ya, men ganti caloro iki men maju. Matur nuwun, terima kasih. Ah. Ada Mei. Ada Kori. Ada dengan Yuli. Ya. Jaranan dadekno. Ya. Men polane. Ya, nak gidok niken. Ya. Ya le. Iki lah jaranan cah iki rapi. Nyun spot jaranan. Ya. Garapno. Wah, ndak umum timbui lo kan. Jas, kandas dan ndak umum ya.
Wes. Sampun. Nah, iki sisi tenan ra. Insyaallah, Pak. Ya ngono. Aku lek ngusake suwek ya to. Aku tau nyanyi suwek ge aku yo pas kuwi ora nggawe apa-apa. Wisis. Mundak saya cantik jos gandos. Langsung saja ya kamu kasih apa keluarga lo lah. Apa? Loh, ya dangdut no. Ada yang ngersane dari sore mau ning pondokan ya. Apa, Pak? Hujaning se. Oh gitu. Sekti. Ha-ha. Oh, sekti tanpa haji. Wah. Wani piro? Hujaning sehe, Pak. Hujaning se? Heeh, permintaan dari tuan rumah juga. Juga ya, tadi minta ya. Alon-alon, Dok. Engko ngene lho, kan, Sik. Apa, Pak? Lek goyangmu sing halus depan belakang kiri kanan lambe ngesor dicokot karo sambat to. Oh. Yes. Wah, jos gandos top markotop. Jenengan ngertos Pak lagune niki wae, Pak. Ndak blas. Ya, namanya juga orang tua paling taunya juga jineman-jineman aja. Yo, aku lek bahasane ngene iki ora tak mengikuti ndok kan masa sekarang. Gen Z. Hah? Gen Z. Geng Z yo. Ini Gen Z itu generasi sekarang itu loh, Pak. Oh, anggitku sing ngempani lampu, lighting panggung, setrum. Wi Gen Z. Hah? Wi Gen Z, Pak. Loh, Gen Z sing di rupane nggih HP. Wi handset. Handset itu yang digawe kantokan lho, Pak. Mau aku lek kuwi. Kan, Apa, Pak? kamu memang sangat istimewa, ya ta. Iki umpama ya nyuwun pangapura penggemar jenengan, penggemar belung sing nyatane papane kan rumpak, kan gak Iya. masalah. Ya ta. Jadi apa iki manut sing ngersake atau manut sing tumbas, ya ta. Kudune papane panggungnya jembar dan lain sebagainya. Karena ya keadaan kan. Jadi jadi ngantuk. Lek juga rada ono nduk ya. Ana mbake iki lho. Apa? Diaturke. Iki lho, iki. Hah? Iki Mas iki. Lanang to kowe? Wah, anggitku. Wilujeng dalu Pak Dalang. Kita ayo iki kena tanggi gathuk-gathuk arek cacah iki. Nggih. Bar subuh, wah. Irfan, Cinu, Mudong lagi tambul iki. Ayo Mas. Yo kaya ngapa iki dadene asmane sinten? Mbak Po Ananta, Pak. Wi pas bengi apa awan? Bengi, Pak. Awan jenenge Teguh, Pak. Nek lanang Rohmat. Oh rahmat masal. Oh alah mat. Yo gak teko mat yo, kaya ngapa kira nek rahmat karo dul kiem. Wos lha iki. Mati sapari. Wong sapa iki? Woi. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah warga Lawangoro Mojokerto. Wilujeng dalu sehat sedaya nggih? Sehat. Alhamdulillah. Ponane Manuhara iki kan. Apa, Pak? Kan. Lamun nyawang kok ngata tekan ngesor kan dhuwur iki ngopo? Apa, Mbak Niken? Ya ra ngono kuwi iki ya kok tangan. Oh, gak Mbak, Mang Mengsle kok tangi, Mbak. Lah Tangono ndok asli mbundi? Kula asli Pacet Mojokerto, Pak. Oh, suwan meneh Nggih. piyambak. Saking tuan rumah. Sederek. Nggih. Bu. Wilujeng dalu. Ora, iki kakang teko sedaya. dhewe iki mesti. Ah. Kita kok dhewe iki mesti. Iya. Nggih. Ya ta? Buat Ya ta? ibu-ibu sedaya. Ya ta?